praktek balon liwat aplikasi online iso dibongkar tim Reskrim Polresta Sidoarjo. Ernawati warga Tegalsari Surabaya sing penggaweane jaga penginepan nang wilayah Mungurase Waru Sidoarjo dicekel polisi. Polai kepek kerja dadi germo balon online. Nyelenae pas nglakono bisnis plikete iku, pelaku diurui ngedol arek perawan ngisor umur sing umure sik 15 taun barek sik sekolah SMP nang Sidoarjo. Arek wedok iku warga Krian. Pas nglakono kelakuane, pelaku nawakno korban nang wong lanang irung drangus liwat salah sijine aplikasi online barek rego antarane 200 sampai 400.000 repis gawe sak tumpakan. Gawe sak tumpakan sing dilakono korban, pelaku entuk 20% sampai 20% teko rego sing wis disetujoni. Gawe gampang no praktek bisnis plikete iku, pelaku nyepak no kamar panggon kerjone nang daerah Mungurase Waru Sidoarjo. Saunoro praktek balon online nang saitrane daerah terminal Purabaya iki dhewe iso dibongkar polisi sakmarine petugas nglakoni operasi cyber. Barek ngonangi pelaku nawakno arek perawan ngisor umur nang wong lanang irung drangus. Kisane iki dhe'e kena karo arek di bawah umur mari ngono terus digowo nang terminal Mungurase nang daerah Mungurase kono mari ngono terus di jajakno melalui micet. Jadi nang micet nek ana sing wong seneng iki kesepakatan mari ngono terus ngamar nang penginapan di cedak Mungurase iku nek cedak terminal iki. Pengakuan tersangka wis ping pira dodolan arek iki? Nek ikine wis pengake, terus misalnya wong sing didol yo ganti-ganti. Tapi nek dhewe wis karo iki yo biasane karo iki terus engko nek rampung kok lagi ganti liyane maneh. Pengakone tersangka usiane piro iki? Biasane didole rego 250.000, nek ora 400.000 dhek entuk 50.000, nek gak entuk 100.000. Tersangka. Saliyane nyekel pelaku, polisi yang nyita pirang-pirang barang bukti rupa duit cash kasil ngedol balon. HP merek sak bungkus kondom. Gawe kepentingan periksaan, saiki pelaku ditahan nang Mapolresta Sidoarjo. Mujianto Primadi, JTV.